Iya lur. Mantap ta, Lur. Terus tumbar. Oke. Wah. Mantap toh. Sambele lur. Kayak enggak sabar lur. Heeh. Ngombe. Ambil ditempeng tenan rasane. Lur. Iki babi arep ngombah iwak lur. Apa iku be kok Iki jenenge besar? iwak kutuk. Heeh. Iya toh. Iwak gabus. Heeh. Iwak haruan Karo apa be? karo iwak delek. Piyo. Jenenge Wakeh to. sing duwe jeneng iwak akeh ya mung sitok iki lur. Lah ngene dulur jenenge apa lur? Lek ngene babe jenenge kutuk lur. Heeh. Delek kuwi lho lur. Iya, Be. Oke ya lur. Oke be. Iki dimbah babe lur. Iya be. Oke. Coba delok di nganu, gedene sepira be? Iki sak mene iki lho. Wah, piye lur? Piyo. Mantep to, Lur. Mantep toh. Mantep kuwi. Ya. Wes, sing penting dimbah dhisik karo babe lur ya. Oke be. Oke. Oke. Ya lur. Dimbah karo babe lur. Dibersih sik lur. Oke be. Anu, air tawar apa? Air tawar iki. Oh. Air tawar iki, Nduk. Heeh. Udah. Wah, dagingnya mantep lur. Ora enek tulange iki lur. Bersih ya be. Heeh, duri tapi. Oh. Ya mosok ikan tulang. Iki karo babe arep dipotong-potong iki lur. Iya be. Ya. Golek masak ben penak lur. Iya be. Tapi. Bismillahirrahmanirrahim. Ih, kepalane lur. Lah iya be. Mantep ya lur. Oh, iki ngene sik iki, Nduk. Dilangi tengah iki, Nduk, ben penak Oh, lek. siripe. Siripe ben penak lek Motong. motongi. Nah, Iya. abang telur. Oke be. Lor, Buli sekarang mau masak ikan goreng gabus sama sambal tempong ala Buli. Ada kotosan, Katasannya apa sayur Buli? sawi sama manisah lor. Oh gitu. Yes lor, sekarang Buli mau ngeceri jeruk nipis dulu di ikannya. Oke. Biar nggak amis. Ya Buli. Tetap nanti kok dibilas Buli ya. Bilas habis gini dibilas terus di kayak bumbu marinasi. Oh dimarinasi. Terus dibiarin dulu nanti terus digoreng. Oke. Di sini dibiarin dulu lor. Ya Buli. Ditinggal ini mitili sayurnya. Oke. Memotongnya agak panjang Buli ya. Enggak dipotong wis ben utuh ini kayak. Oh gitu. Cuma dibuangi ininya. Ujungnya ikune ya. Apa iki jenenge poke lek ngarani. Pangkalnya. Semua lor. Oke. Dikasih uyah. Arep ngerebus ta Buli? Rebus sayure. Oke. Manis saya dulu sing direbus. Iya Buli.
Lur, iki babe arep mbakar terasi, Lur. Iya, Be. Ge sambel tempong ala buli jarine buli ngono mau lek ngomongi, Lur. Iya, Iki Be. babe arep mbakar saiki, Lur. Oke, Be. Oh, aromane menggoda, Lur. Ayo, Be. Aromane terasi dibakar, Lur. Iki sampai ning dulur-dulur enggak ya? Aromane terasi iki. Iya, Lur. Nyampe kono, Lur. Wih. Wah. Lur, sekarang ikannya dikasih bumbu, dikasih garam, Oke, mau dimarinasi ku toh. kunir, Ya. Agak banyak ya kunir. terus tumbar, Oke. tumbarnya agak banyak, bawang putih, Oke, Bilik. micin Lur, Sedikit. Oke. ini Lur. Wih. Sudah matang manis saya. Sekarang sayur sawinya. Ya, Bilik. Sayur sawi wis matang Lur. Ya, Bilik. Saiki diangkat. Oke. Lur, warnane hijau ini. Ikan gabusnya digoreng Lur. Ya, Bilik. Ih. Mateng Lur. Ya, Bilik. Wih. Wah. Lur, iki sambele tempong ala Bukli entah Lur. Ya, Bilik. Enek tomat apa ranti. Iya. Terus lombok gede, lombok cilik, terasi, jeruk limo Lur. Oke, Bilik. Wis ngene iki tok ae. Heeh. Ene diulek Lur. Ya. Sik garam, Hmm. kaldu jamur, Ya, Bilik. micin Lur. Wis diulek Lur. Iki wis lembut, Ya, Bilik. dikasih tomat, Ya. tomat ranti no. Oh, diiris tipis-tipis dulu. Tipis-tipis ini. Kedulek. Ciri khasnya pakai tomat iki, Bilik ya, tomat ranti iki ya. Heeh. Jadi kasih lek enek ra enek tomat biasa ya kena. Sambel tempong kasih jeruk limo Lur. Ya, Bilik. Ini iki ben sedep. Dikatutne sak anune. Sekulite lah pokoknya. Iki sing gara sedep iki ne. Udah jadi, Bilik. Dah. Wis ngene. Sentenan. Kok urung maem wis ngiler dulu nih. Sambel jan mak nyos. Lur, le masak Bukli apa jenenge? Ikan gabus. Ikan gabus goreng. Heeh.
sama sambal tempong wis rampung. Ya, Be. Saiki Babe karo Buli arep makan, Lur. Monggo. Oke ya, Lur ya. Ya. Babe makan sih ya, Lur, karo Buli ya, Lur ya. Ya, Oke, Buli, dimbone Buli. Oke. Weh. Cocok kuwi janan. Didik, Be. Wis biasa Buli, wis. Engko ibune Buli. Ngono. Heeh. Mantep ya. Ya kuwi. Sip. Dua ya boleh, dua. Wah. Sip. Sambel iki lho. Wis, mantep. Sayure ya, Be ya. Ya, es. Kemangi. Kemangi. Ya. Nah, Es. Ikane ne, Be. Ini satu lagi. satu Cilik. lagi. Cilik. Ya, iki lho, Lur. Wih, Ini porsinya Be. Babe, Lur. Mantep ora, Lur? Mantep toh. Sambele, Lur. Iki lho, Lur. Manis ah. Heeh. Manis sah. Iki lho. Oke ya, Lur ya. Oke. Oke, Lur. Ayo beli. Iki Lur, Buli niki Lur. Terus ayo madang Lur. Ayo. Beli. Dah. Beli dinikmati beli ya. Yo. Oke ya, Lur. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tenan, Lur. Mantep. Mas, Lur. Monggo Lur, Cocok. maaf Lur. Ambil ditempong tenan rasane. Kare Ya, junjung kabeh. Ayo, Mantep. mantap. Kayak sambelnya Lur. Iya beli. Eh. Kalem be. Saking mantep Lur. Heeh be. Sampai Babe kesereten iki, Lur. Ngombe, Kayak enggak sabar, Lur. Heeh. ngombe. Barengi kemangi pas beli. Heeh. Sambal tempong ala Buli, Lur. Wah, mantep tenan, Lur. Ditempong tenan. Wah, Jamak nyos tenan. pedesnya kayak ditempong lho, Lur. Ditempong lek jari Babe ditendang, Lur. Wah, teng, Lur. Iya be, tenan. Sambelnya Be. Ya. Ise masih. Nanti Buli. Kepen ambil sendiri engko. Ini. Wah, kok ini Lur, dan ditrumpangi sambel bah. Alon be. Wah, brebes, Lur. Ambele. Gak kuat Lur, Lir. Gak ngombe dhisik Lur. Wedes buli ya. Tenang. Jan nomor 1 tenan pedes.
Ah, Enake piye, Be? bah tenan Buli enake gonggur. Alhamdulillah Lur. Le madang babe karo Buli wis rampung. Babe karo Buli tetep ndongakne dulur-dulurku kabeh di mana aja berada ya Lur ya. Diparingi seger waras, sehat, panjang umur Lur. Amin. Terus gangsar, lancar lan berkah rezekine Lur. Amin. Oke ya Lur ya. Wassalam Lur. Matur nuwun.